Pandhawa 5 kabedhao dadane kajubuka jantungipun boten wonten tulisanipun yen to ngajab dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Mila saking menika Yayi. Kalenggan samangke Nawala sampun siaga. Serat sampun cumawis badhe kula aturaken wonten ngarsanipun Yaya Prabu Duryudana kula aturi napa asmani bilih paduka sampun mulung ing penggalih kersa mangsulaken negari Ngamarta sakjajane lan minimbuhan separone negara Ngastina. Kanthi tandha yekti tandha bukti serat menika badhe maweh perbawa tentreming jagat raya. Nata Kresna lan ngandika doh Yayi Prabawa sungkaweng yasmring solahing ngarinira soleh ngarinira diarya Werkudara boten ngemungaken para Madyabala wonten negari Ngastina ugi para Jawata dinten samangke hangrantu kang sarta hangentosi kawicaksanan paduka. Monggo Yayi. Kalenggan samangke kula aturi tapak asma wonten serat kekancingan kinaryasana bukti kalameta paduka sampun kersa. Sampun kersa mangsulaken negari Ngamarata kang sarta separone negara Ngastina. Kula pinados paduka Nalendra ingkang minangka dados patuladane para ratu-ratu sanesipun ingkang tetep ing janji nuhoni janji ingkang sampun kawedhar. Lere sarta kawonodeng lan desing kalasaning kunden ingkang manise ora siwahing wahing ana Jajamung tabler kinetap Dukayaya siripe cocok kang mawing ongis pun adot padoning lati wajot padoning lati netra kocak mundar mandir hidup nyomang olotokro prapanam brat bak branang sinumet mantang keteng murut dahanane sebabipun menapa kok Nawala dipun suwek-suwek manggatekke omongi Duryudana. Manggatekke ucape Duryudana. Wonten paribasan sedumuk bathuk sendari bumi. Dinten samangke negara Ngamarta badhe kula kukuhi. Negara Ngastina badhe kula kukuhi. Lan mangdhawuh lawan para Pandhawa yen pengin ngrebut negara Ngamarta lan Ngastina kon nglangkahi bangkene Duryudana yen ngono Bratayuda dadi